Iki mosok 2000 bos iki mau teh. Lah piro malah mutuku? Iki mangke 9000 isine papat iki piye bos? 2000 toro iki. 3000 iki dah. 3.000 ping 4 rolas. Rolas iya 3000 lho, 1000 lho ket kono dah. 1000 bos ya iki mau. Ke papat iki piye? 3000 nya. Aku jek duwe. Besok duwe malan iki engko piye aku? Lah aku dhek iki tuku lho. Titik tapi. Mendino kon belanjani ya lho kulkas sanggup. Kulkasku ki kelan ora sedeng lho. Apa iki? Apa kakung? Timun, Kong. Timun. Ndi ora enek timun aku Timun. ora duwe. Ora duwe bolo. Aku sak plastik. Iki nggone wong merdeka anggo genduren. Timun bola-bali mangan. Oke, bola-bali Lho, aja. arep. Kae cek. Jek. Pangan tok. Pokoknya iki pangan. Apa? Oke, kuwi sitok. Mbak Sri Jenang pelangganku kecewa berat. Kalau Jenange piye iki Susah sesasi tok ora kalau. jualan Adek susah. kosong ae. Poso lho ndak. Kandel iki. Tapi cair dah THR diterke ndak nang pasar Mbak Sri. Baik dah, diterke dah. Hmm, Ora dodol terke THR ndak. Apa sedeng omahmu kuwi?